Halo Lur, ketemu maning karo Nyong, Mister Ceking. Videoku lagi kae kan bahas tentang pedete Nyong sing urung dijenengi ya Lur. Setelah dipikir-pikir dirembuk bareng karo netizen Nyong sing pada komen jenengane sapa. Akhirnya wis ditentukna Lur. Tapi sedurunge Nyong kepengen macam-macam gisit komenane netizen Nyong Lur. Sing pertama ke Juminten, Putri, Cindy, Alayung, kena Avatar barang, Alek, Putri, Pardi, Yanti, Lili, Sinta, Siti, Moli, Yanti, Salsa, Randa, Siva, Sasa, Endang, Sakem, Alayung, jenengane aneh-aneh boy yakin. Rani, Bibit, Anin, Tuwir barangan ya Allah anak boy sih. Goreng gawe jeneng kon aja sing aneh-aneh malah aneh-aneh lur. Ki pedete nyong ke wadon masa iya dijenengi Tuwir sing bener bae lah. Akhirnya nyong nantokna dewek jenengane ya lur. Wis tak kendureni barang wis didongani barang akhirnya tak jenengi si Gemoy alias si Gemoy. Nah, apa tak jenengi Gemoy soalnya men lemu ya. Jenengane Gemoy. Gemoy kan semok. Jadi men sapi ning esok gede gitu di semok. Lemu akeh dagingnya sesuai namane Gemoy. Aja kelalen ya lur, panggil pedete nyong dengan sebutan Gemoy. Oke.